ki nek maling nek omahe Pak Sugeng. Lho, maling wis diamane apa gurung? Wis diamakne gawa kantor polisi apa piye, Pak? Wis ae nanti bojane kantor polisi. Ya saya. Ayo ayo. Pak. Kenapa niki? Niki wonten maling teng grene Pak Sugeng ya, Pak. Lho, malingnya sampun diamanaken apa nebdere? Sampun diamanaken, Pak. Niki dibeto teng kantor polisi mawon pripun? Nggih pun monggo dikebetulan teng kantor Nggih, polisi. pun. Ayo. Omahe Pak Budi. Alah, iki lho, jalan iki lurus terus bener, Mbak. Oh, nggih, lurus. Ya, Mbak sampean ngertos griyane Pak Budi. Bapak RW niku to. Nggih. Oh, ngertos, Mbak. Niki sampean jalan lurus, Nggih. terus mangke belok kiri, terus mangke lurus, ngriyenipun Pak Budi, ingkang cat warna ijo. Oh, nggih, ngertos. Ngertos ya nggih, Mbak. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Kula arep takon. Carane nggih SIM iku piye? Oh, alah gawe SIM ya. Yo, Awalnya itu kamu nggawa persyaratan ning kono kayak fotokopi KTP ini. Lalu kuwi ngisi data-data. Nek wis ngisi data-data, awakmu nglakoni tes yen awakmu lolos. Kuwi karek ngenteni SIM-e dadi. Nek semisal gagal, kembali ning minggu ngarep neh. oh ngono to carane ya. Heeh. Ya wis, minggu ngarep aku arep gawe. Dongakne ya, Pak. Yo, Matur yo, suwun. Oke. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Dados ngeten, Pak. Kula badhe sanglet pripun caranipun ndamel SIM. Oh alah, gawe SIM to, Lik. Nggih. Itu awalnya kamu nek menyang kantor polisi karo nggawa persyaratan kaya fotokopi KTP-mu. Lah, bar kuwi kamu ngisi data-data ning kono. Nek wis ngono kuwi kamu nglakoni tes SIM. Nek semisale wis lolos, kamu karek nunggu iku apa kartu SIM-e dadi. Nek semisal gak lolos, kamu iku balik neh minggu ngarep kena. Oh, ngoten to, Pak. Nggih pun minggu benci kula badhe ndamel SIM. Nggih pun suwun ya, Pak nggih. Nggih. Nduk, carane pesen ning Shopee niki kaya piye to, Nduk? Kalau Bu ngono tok gak iso, tutorial di YouTube lah akeh. Nduk, carane pesen ning Shopee niki piye to, Nduk? Ternyata Bu jenengan mundur lan buka aplikasi Shopee. Jenengan pilih barang sing nanti jenengan pilih, pencet tuku, cek alamat, cara bayar, lan pesen. Alah, iya, Nduk. Iya, Bu. Masuk gak sama sembarangan. Sudah berulang kali ku bilang kalau videonya udah selesai. Lah udah selesai. Bye bye sepuh.